Wah, edan. Iramane hantu. Kok hantu piye? Ah sesekira umum ya, wah. Apa iki, Truk? Ah gara-gara kok apa? Maksudnya acarane ya. Acarane iki apa? Wayangan. Gelet wae yo, Truk yo. Kok sesuk wong ngajek omongan kok nganyelke ayo lemu takon ki yo kleru kok yo. Ha iki acarane apa? Ngene Kang Gareng. Acarane kuwi kepyakan dalang muda. Oh, kepyakan. Lan iki wis lumaku ingkang kaping 5. 5 apa 6 iki? 5 to? Ayo wis. Berarti kaping 5 wis katindakno. Oh, dados pepeling. Ah, wandamu ra. Kosek kok jero iki gatine iki apa sih kok ya. Wigatine ya kuwi acara kepyakan dalang muda ingkang wis lumaku kaping 5 ya. Biyen pisanan sing miwiti nek ra kleru Gading. Heeh. Sing ping pindho. Sing ping pindho Ki Uteng. Yang malam hari ini ngendang. Wah. Kok ganti Truk pengendangi? Ah iya. Sing wingine sajake mutung sing ngendangi ketoke. Wong jur. Nesu ketoke sing wingi. Ah. Sing ketelu, sing kaping 3 ya kuwi ngowoh. Ngowoh sapa? Jenenge iki sapa? Ki Ihfirlana Fadli Wijaya. Wah. Jenenge nganggo ikhfir ketok le cahe rajin. Wah, ora wae. Senengane bolos kok bocah menang. Terus sing kepapat Andika. Wo. Cilik kae, heeh. Ah, saiki ingkang kaping 5. Aku ingkang nyalirani. Oh, ya. Yo nyuwun pangapunten menawi wonten kalepatan anggen kula ngasta amargi nggih tasih hajar. Oh ya ya ora apa-apa, Tru. Yo wis padha nglenggana. Lan mboten kantun rene iki wayangan beniki ditindakke ana ing daleme almarhum Kisina Nugroho. Prayogane dhewe nderek ndedonga sawetara. Kintun donga kagem almarhum Kisina Nugroho. Mugi-mugi sedaya amal kesaenanipun saged dipun tampi wonten ngayunaning Gusti lan ing besukipun Kisina Nugroho mugi-mugi saged mapan wonten ing swarga. Amin. Diridhoi syafaati Rasulullah sase lah. Wah, wis jan angel kok Petruk iki. Ket mau iki ilate iki ditata. Arep ndonga barang kok malah kok ngono. Kayak ana tonton guse. Gus apa? Gusti Allah kula nyuwun ngapura. Wah, wandamu ra. Wis. Khususon almarhum Kisina Nugroho bin Suparman Cermawiyata. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Wis kelakon. Ah ngono kuwi. Ngomong ki alon-alon ra banter-banter ora ngerti ilate tekuk-tekuk kowe iki.
Wis rapopo. Rapopo ya. Lan mboten kantun ngaturaken panuwun dhateng Ibu Agnes Widyasmara ingkang sampun paring papan paring daharan kagem kula sakanca anggenipun Raden wonten sedayu mriki ya lan katur dhateng Om Heru Pak D Bima Pak D Bayu ingkang sampun derek nyengkuyung anggenipun kula sakanca sami gladen wonten mriki ora lali sapa Pak D Sardi. Wah. Pak D Sardi ingkang sampun mbantu natake debok, masang kelir, nyimping. Kuwi menek-menek iki masang blencong barang iki. Ayo. Matur nuwun kagem Pak D Sardi nggih. Kang sampun mbantu tenaga. Lan ora lali truk apa tim streaming Dalang Sena ingkang sampun dalu niki mbantu nyetriming anggenipun kiprahipun para dalang-dalang menika ya karo son barang kuwi nek ora ana son apa kowe arep bengak-bengok cangkemmu bengok mere-mere rusak cangkemmu kowe isan oh ya iya ya matur nuwun. Pokoke kagem sedaya kemawon matur nuwun ingkang sampun mbantu kula lan kanca kula anggenipun sami gladen wonten mriki ya. Iki jane kepiye ta, Truk? Ah piye? Sing pisanan tanggale 28. Heeh. Maju tanggal 26. Ah iki kepiye iki kok iso maju iki piye? Ayo rikala semono nek menurut jadwal kopyoane kocokan kopyoane apa giliran Ledo Mayang iki aku tiba tanggal 28 sesuk. Oh ngono. Aning terus aku entuk WA saka Om Heru nek tanggal 28 streaming Dalang Sena tidak bisa. Oh, ngono. Terus maju tanggale dadi tanggal 26. 26 sekatindakke saiki. Ning sakjane mau tanggal 26 ki arep mundur meneh lho kuwi. Mergo nek la kleru maune sone iki ora iso mboten saged. Terus tekane arep dundurke ning rehne arep dundurke kanca-kanca sing ora iso dijokke ya ora iso. Ayo wis ngestak ning tanggal 26 iki. Oh, berarti sedane tanggal 26 iki ya iya. Wong arep mundur wis. Iki wiyaga-wiyaga iki do laris kabeh lho. Ora ngece. Wiyaga wah, ora baen-baen. Wiyaga nom-nom kabeh. Heeh. Iki sajake ana sinden anyar. Alah, kowe ki wong weruh sinden kok ling nginggrik-inggrik. Ki tepungke ra truk sindene truk. Ayo kono tepungke ya kowe. Gong arep kenalan ra karo sindene. Ora. Ngopo? Aku ki gek mumet pikirku iki. Walah. Mumet ngopo? Wah. Lah loro atiku cangkeme Fadli. Aku kok krungu kabar kuwi jare nyenengi sinden cangkeme. Mbok ra elek reng. Aku ki maune ki senasib ro ka lho, sapa? Gus Zaki kae. Oh, piye? Nyenengi wong. Padha-padha ledo nyenengi wong nek ra kasembadan. Oh. Ora apik ngono kuwi. Oh, ayo. Aning kae wis duwe sajake, ketoke ya wis duwe.
Jare rebutan karo Arman ki tenan po ya? Pandrampura. Wis Bagong ki nek duja mambe ngombro-ombro ora. Wis gek ngaturke tetembangan. Truk yo iki ndak lali apa? Diaturke iki aku entuk WA saka Bu Agnes, ngaturaken panuwun kagem Ibu Endang Nur Siswanti. Oh. Anggenipun sampun paring sawer kagem pawenang nika. Oh ya, tepuk tangan. Uangnya masuk di kas. Oh. Kuwi sakjane nganu fans berate Gading. Oh, fans berate, heeh. Fans berate Gading ning njur kepareng nyawer, njur sawerane diparingke pawenang. Oh, ya. Mergo nek diparingke Gading kabeh entek, jelas entek. Gading ki kei duit pira-pira entek. Nggo ngopo ae, Truk? Nggo dandani motor. Wah, yo tumpakane kok. Ah iya. Tumpakane ki yo apik-apik. Ki tumpakane loro asra aing maksud iki lho ono beat karo vario sing ndi. Oh varione. Ora sing liyane, Truk. Aswandamura. Wis yo gek nembang-nembang. Yo. Sindane ana pira, Truk? 10. 5 kok. 10 kae iki. We 5. Sawangen to. Ndase iki lho. Kok nyawang ndase. Hap, was rasaru. Ayo. Ora pareng. Tak seneni. Truk, ae. Sadurunge nembang aku ndek kanca, Truk. Sopo? Ah iki rol iki. Kudu ngerol ning ndi mau. Wah, wis jan. Panjake ngarep nyawang sinden wae kok. Got rene, got. Ah, kene. Melu gara-gara kene. Heeh. Anu niki damel gara-gara. Ayo, gara-gara ki nggon tembang-tembang. Oh nggih. Melu kene ya? Nggih. Kula tak nderek grup mriki angsal. Oleh ning bayar. Kok njur bayar niku pripun? Mangken kula bayar. Kula sakniki ndamel bisnis biliar teng Ngedak niku. Ya. Oke, wis. Kowe kene. Cerak nyaket kene. Ya. Wah, jan wis. Niki Mas Gareng. Heeh. Wah, cangkemku ruban kuwi. Mas Petruk. Heeh. Wah, nggih. Wah, nyawa jan mlebu ning. Ya wis gek nembang. Saya elek cangkemku. Arep nembang apa, Truk? Manut. Apa to iki tembange apa wae? 5 iki apa to? Kijing miring. Jineman Ulur Kambang wis dienggo uyon-uyon, diganti apa jinemane? Oh, nganu, jineman kandeg. Oh, diganti kuwi, heeh jarine. Terus ana grajakan. Kok nyidam panjak iki ngopo to? Terus ana sambel kemangi, langgam dadi ati. Siji meneh iki apa? Pepeling. Oh, ya. Sing arep dipinangkani sik sing ndi? Ah, iki reh ning jineman sik. Jineman apa? Kandeg. Waduh. Mister mendem kok njur nggo jineman iki piye? Aku wis kondo
ciumar njur ngono kuwi. Monggo. Ajeng pundi riyen? Anut sindene. Wis iki, Truk. Ah wis. Aku mung cekak. Kok mung sedilit? Ah sedilito kae sing gerong kae wis marem. Oh. Nganu to kae. Sandingane ngowoh to. Ha iya. Ngalor ngidul boncengke. Wah jan nganti lali karo kancane. Halo. Ora tau sobo kos. Ora tau nyambangi kancan. Lali kan wis ndeyang kae. Oh. Pateni wae, Truk. Aja. Tak nggo pengewan-ewan kae. Yo, Gek, bacute apa? Sambel kemangi? Oh, pepeling ya. Pepeling aku nyuwun ingkang bawa panjenengane Mas Bimo. Wae. Sing cah saka Gunung Kidul iki. Bimo mau nyelengpret. Kon jumeneng ya. Karo nganu bintang tamu paten. Sopo? Duwer Kenci. Mbok rasa gelem dhewe Truk le nyebut ki Truk. Iki di streaming seneni wong kowe iki engko. Ayo ora apa-apa. Yo. Kenci. Waduh. Kok budhe galih. Resa, walah lali ta. Resa karo Bimo jumeneng. Resa bintang tamu, Bimo nembang pepeling. Yo. Serampatke. Serampat apa srepek? Tlutur ya. Iki lho bintang tamu dugake kok tlutur. Pak, lho ayo ben ketok bintang tamu niki wingit ngono lho. Ana bintang tamu kok nggo tlutur Kene le kok bintang serem. tamune. Lho, ben ketok le serem Bintang tamu arep gugur kayane. Oh, ayo tak dongake. Kowe aja. Ben Ya dongake wae bintang tamune. Sing apik-apik nek ndongake. Yo, Oke, kan apa Mas? Kula Mas, Majeng. nembang. Nah, Nembang napa bawa? Bawa mawon. Yo. sugeng Go dalu. kepilinge sapa? Oh, niku lho sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Febri. Nggih. Dalu Mas Resa. Derek Mangayu Bagyo pokoke derek remen Nggih. napa? Anggenipun kepiyaan dalang muda menika saged Nggih. berjalan dengan lancar. Nggih. Wiwit saking awal saking Mas Gading ngantos Mas Febri. Nggih. Pun hashtag pinten niki Mas? Pripun? Hashtag pinten? Hashtag niku napa? Urutan. Oh, urutan wis urutan kena kok hashtag. Modern zamane iki kok Modern kok iya ya. zaman modern kudu Aku cah nom nang ketinggalan zaman. nggo stak barang kok dalange mau. Iki Napa niki? Pepeling. Kepiling bawa kepiling. Oh, nggih. Mas Susu. Dani yun tintinganipun. Yo, Dani ra mendeles. Kangge Pak RT. Rukun Islam kalima puniki katindakno. Wah, aku iki baru ora-ora ning Jatilan ya aku. Ngadeg. Jumeneng. Hah? Jumeneng ora lungguh kok. Jumeneng Mas, jenengan Mas. Ngadeg. Diteke ro sinden gelem aku. Ayo Aku ya gelem nek. Ayo gelem to, lah nek karo Bimo emoh. Nggo ngopo? Wah padake aku ya gelem. Ya mare kuwi. Jare ngombe sik ben ngene. Kowe meneng. Aku ora tau ngono kuwi.
Wong kowe sing ngomong dhewe kok. Lah iya lho nek angger ngono kuwi ra iso apa-apa. Wah. Ayo jalan-jalan ra tau to. Hah? Mau Diberi kok. tidak mau. Nah, ngadeg ayo Blocking. Ngadeg mo. Nah. Iki lho goblocking. Ya. Blocking pas iki. Oh. Nah, Dileti cagak tadi ketok. Iya. Kowe ning tengah cagak mek ra ketok. Wis kono gek. Main ketok kok malah. Wis kono gek ndagel. Oh, cakapanku dadi ilang gara-gara kowe. Ilang ya goleki. Lah iya. Aja alang ora. Katindakno mring prasasama Ragumun nek suarane apik kalahan. kalah. Kalah tak akoni. Coba kowe saiki. Saiki. Saya saiki. Sing suaramu sing apik ora aku kok lah. Aja nganti ditinggalke Singkoke. sik apa kuwi mau dadak Nah iya. rukun Islam niki Arang putrane nyampur sari. apa iya Bapak niki lho. tak kira Nek bapakku Ah, kok kowe? tukang giling kok. Giling Giling gabah. apa? Ning anak-anak kok ya iso ndalang iki kepiye ya? Wah yo. tepuk tangan Sajake kuwi udah anake kok ketoke. Wah, ngomong lah. Anak temon. Monggo. sahatate kang angka siji kang kapindho salat dene kang telu ya Mas Reza Ramadan Ramadan nindak poso. Kapat zakat. Kapat zakat. papat tujuh Yo kapat men. Sing nembang aku. dikandani kok Ping 5 ibadah haji. terus Sing apa peling? Peling. Mbah. Wong pepeling kok ni. niki mangke sing ngajeng nembang sinten Mas Dalang Ha iki Ah, salah sisan setunggal. dijumenengke. Mbak iki lho. Ah monggo aku Loh. ra tepung kok aku Iki delalah ana ayo sing ditepungke ana sing nyanyar lho iki. anyar. Aku ora kenalan ya. nah kenalan sik kono Iki ana siji ganten. Kok ganten to? Pengganti. Banjeli. Oh sing si Ganjelan? Heeh, banjelan.